Sok mules luwe ngelak. Lah, entun jen. Lagi nang rene iki kek nyapo nang omah. Jen. Ngomongnya ndang rene kok ora rene-rene wong. Banyu yo orang gowo. Sarapan wong engko tak gawane yo ora digogo, ora ndang rene. Jen. Ten iki mulek men nek megah iki. Nek wong lanang ki nesu iki omong wong lanang galak. Lanang gampang muring. Suwi ini rairamu. Masak yang dimasak ki yo opong jan. Wadang malah mulek jeneng karo-karuan. Alah. Pun ya. Pacu yo glek barang piye nyapo. Tonton. Rasane wong megah iki lemes banyu renek. Harapane rong teko. Sing mbok masak ki yo opo? Paling gur sayur terong karo tempe sangseng gelete mateng kok. Iki jam sembleng aku rasane kuwi kok. Tenono kowe nek teko kene. Ton. Rensik. Jan. Sembleng aku rasane ton iki. Ora teko-teko wong wis yahin iki. Aku sok mules luwe ngelak norno. Megah kok. Utek wong wedok kerjanane ngubur masak karo nyapu isa-isa kok wis mulek. Yae nek kok yo ora teko, nek panas sambat panas. Ngomonge raine ireng sing tetek bengek panas pipi. Nyerem penggawean mulek jeng-jebang bayi. Jan. Awake koyo empuh. Luwe. Yen tengah teko jane iki ngelung-melungsane. Tenono ambek teko kene. Amat aku itu. Wong kok centeni aku kok ya kok yo nyapon. Masak sak emprit. Umbah-umbah nyapu mulek jeng-jebang bayi. Wis banyu rawa kuwi apa? Banyune bening ora, kuwi banyu rawa wis karuan. Ngono kok karo jan. Jan. Terus tenono iku nek lek kok wis met niku sampe kok ini. Lagi kombo jak megah. Parane yo adoh. Parane yo luwe ngelak. Iki. Jeng, jajal banyu rawa ngono apa ya?